Wak. Sing rukun apa Wak? Wis dhuwit gak gaplek gak rukun. Kaisa. Nek ancene Rika iku lanang, Cak. Iya. Nek ancene Rika iku lanang. Golek penjalin, Cak. Lho iya tak golek penjalin ya apa Cak. Oleh penjalin isen-isen teko dong sumur wadah. Wis. Dol tinuku dodol wani tuku wani. Arek ah. Arek jenggot dilawan. Oh. Oh, jadi sakmu tam ngono lho gak apa-apa. Ya. Ayo, Pak. Ayo. Tak entani. Ya. Wadah bawa penjalin ya. Iki mang golek teko Jeni iki mang. Teko Jeni. Iya, teko Jeni kok. Mampir delok salon horeg. Oh. Wong wayangan yo mampir. Mampir wong jenenge wong seneng. Ayo. Gilir gumanti wani. Oh, arek agawani. Waduh. Tibai panas rek. Ya apa? Panas. Rika wong cilik, aku ya wong cilik, Cak. Iya. Wis. Ayo sing rukun. Nek gak rukun iku bakal rekuh agale bubrah, Kang. Oh, ngono. Ya. Sing penting iso rokokan, iso nang warung kopi. Beres. Cocok.